Campur Sari Sabda Laras kerja bareng Alma Pro Audio. Ngambara anambus mega ngetong lintang sesula padang rambulan tak goleki ana ngendi si panjarino tak titipi kidung tak ing lung-lungan kang rarambatan hamong swara-swara rangget jiwaku tak kirim milayang kitir tak sampir niangin sumilir ora krasa sliramu tanah sata sing ngoterto saumpama kapan baya aku bisa gegem lintang renggah hitahing rambulan aku samar kuatir lan montap sabar sekar mekaring ora kang jangkar ngelakang tanpa upama nunggu temete sing tereto kanggo nelasi longko-longko katiko ya sabdaras ya katerakan wilujeng dalu kagem warga desa pundi mriki pinggir sari hanganku ngambara anambus mega ngetong lintang sasula padang rambulan tak goleki ana ngendi si panjarino tak titipi kita
Yuk, yuk. Yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Dadi ya lho. Nenggake Mas Roni iki lho. Aku ya. Dadi ya barang. Iki dadi ora ki bondake. Doe. Doa. Doe. Doa. Tak. Oh. Tak. Dadi ya. Hey. Oh. Hey. Dah.